Allah musik sakjerone ati, Allah mubah sakjerone niki lho. Lamun digandengna urut-urut Rasulullah metu murut ing Zatullah. Gandengan sijine nur cahya metu saking wis gambarane ngeten. Iki ana lawang. Lawang. Lamun sing ning jero lawang ki kula. Begitu metu ganti Bapak Sarah. Mudeng. Paham? Lamun sing ning jero lawang ki kula. Berarti sing metu ya kula. Lamun ning jero kantong ki rokok sampurna. Begitu metu ya. Nah ya wis. Lamun sing kanane iku Zatullah. Begitu metu ya padha bae. Wong menungsa dadi saka Zatullah, mbasan dadi menungsa dhewek. Lah kuwi sing marai ora paham-paham. Sing mari angel kuwi. Paham? Ngerti? Pelan-pelan. Kalau jenengan tidak wujud, tahu kalau Allah wujud? Nggak tahu. Maka setelah jenengan wujud, tidak disuruh cari wujud, disuruh bersaksi. Mongko nyekseni. Ternyata dadi saksi ya angele masya. Wani nyekseni iki Allah. Ora wani. Iki Allah ora wani. Allah. Kabeh iki Allah. Ora wani. Mboten wani. Masa kaya konon Allah. Iya kan? Karena dilisanakan. Coba menengah bae atine sampean terus. Allah. Tasbih Allah, kitab Allah, gelas Allah, meja, lampu, papan tulis. Ya nek batine kula jan saged ngono tenan niku berarti ora mung unine lisan la maujuda illallah. Iki penak nemen ya. La ilaha illallah lan ora ana sing wujud kejaba Allah. Wis dia kandak nang ngono dikeraraken mengkono tapi masih angger ana sing wujud sejene Allah ning jero rasa uri. Dadi nek ngono syahadat wis dadi durung. Aduh. Nek alamat palsu gak mending nek syahadat palsu iki piye iki? Wis berat. Paham karepe? Kalau manusia tidak wujud, apakah manusia yang tidak wujud itu tahu kalau Allah wujud? Tidak mungkin tahu, tidak bisa tahu, dan gak akan pernah tahu. Lah yang tahu manusia itu bakal wujud ya sohibul wujud. Paham? Mungkin rencana urip. Betul. Rencana wujud. Duwe rencana raine kayak kenen. Betul. Terima, lah iya wis kan terima. Dadi nek diwalik dadi neng dindi angger wong wis nerima dadi wis nerima uripe. Lah kuwi sing marai. Yes pirang-pirang. Siji wis ketemu loro to. Senengane mengada. Nah wis siji. Sing nomor loro senengane ora nerima. Engko ketemu neh. Oh, kuwen to sing mari ora mantep. Senengane mengada, senengane beli. Ini jare Kang saya mau terima dadi. Ya wis. Iki nerima dadi apa nerima gawe? Terima dadi wis tiba-tiba dadi kayak kenen embus apa sing gawe ora weruh. Lah mangane terus kongkon ngaji purwadaksinane menungsa bisa dadi menungsa saka ngendi baleni neh ana sire ana papat bumi geni banyu angin masih kelingan ya wis bagus banyune ana papat mani madi wadi manikem papat tambah papat 8 nafsune ana papat
Alwamah, amarah, sufiyah, mut 8 tambah 4 rolas. Angine ana 4, nafas, anfas, tanafas, nufus rolas tambah 4 16. Atine ana 4, sanubari, maknawi, siri, fuad 16 tambah 4 20. Nyawane ana 4, jasmani, rohmani, robani, dofi 20 tambah 4 24. Sedina sewengi 24 jam, ora bisa kurang, ora bisa luwe. Aja meneng kula jenengan Gusti Allah lho rawani nambahi. Paham? Setahun 12 bulan, sebulan 30 dina. Wis prekese ngoten niku lah. Sebulan 4 minggu, seminggu 7 dina, sedina 24 jam, sejam swidak menit, semenit 60 detik. Niki jatahe pada ta sejen? Pada bae kabeh manusa dipae wektu sedina sewengi ora bakal beda. Ya 24 jam, 1 jam 60 menit, 1 menit 60 detik. Nek ngono urip pundi? Dik urip, pas ngono mate. Nek ngono urip ndi? Ya dek kuwi mah. Rampung dek mati. Dek masih ana, pas kun dek hilang, mati kan? Jadi urip jare apa? Sepanjang hidup. Jadi sepanjang hidup jadi mau 24 jam. Tapi yo jaga asmane Allah 24 jam yo angele masya. Nggih. La ilaha illallah rolas huruf, Muhammad Rasulullah 12 huruf. 12 ditambah 12 24. Jadi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu 24 huruf, isine 24 perkara, wujude Bapak Sarah. Wis kan? Terima. Iki dadi apa gawe? Wis gur kon nyekseni tok. Asyhadu sejatine angel, ora ngandel. Mosok Allah lho kan. Aja takon karo lisanmu, rasakna Allah tenan dudu iki. Allah tenan dudu. Dudu. Ah, berarti kula jenengan aja banter-banter, setan jare. Piye? Paham? Iki tenan. Makanya teng kitab niki berarti orang ngapus saya benotailah, termasuk salah satu yang menunjukkan tanda kuasanya Gusti Allah. Allah ditutupi oleh suatu perkara yang perkara itu tidak wujud. Wong ora wujud kok no. Jadi Allah ketutupan barang sing ora wujud. Bahasa kasar, bahasa kasar gampang-gampangan. Niki menungsa kabeh termasuk sing kanda, semuanya bengen. Niku ngumpet neng zate Allah, neng jerone Gusti Allah. Nggih. Lah zate Allah ngetokke dadi wujude menungsa. Begitu menungsa wujud, gantian Allah sing ngumpet. Nggih. Begitu menungsa dadi, gantian Allah sing ngumpet sak jerone menungsa. Merga pas menungsa durung dadi iku menungsa ngumpet neng jerone Gusti